Melakunya terus ngono dah. Plek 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 kajol. Ya, pripun Kang Mas? Alhamdulillah Mbak Yu jan aluse ora umum dina iki awake dhewe disoting Mbak Yu serajan to sotingane tukang jahil-jahilan ora dadi ngopo awake kudu sing sabar dina iki sabar heeh ora apa-apa alhamdulillah ning ya aku seneng karo kanca-kanca dhewe iki. Pripun? Berkat kerja sama kanca-kanca dhewe akhirnya Yayan Samantha tadi terlihat wajah yang sebenarnya. Aja mbok ngomong ngono aku tercemar lho. Tercemar lah pancen wis tercemar penuh dengan racun iki cara ibarate kolamu cemplunge Mas. Urap tok isine. Nggih, sak menika tenimbalan dening Bapak sinten Mas? Bapak Sardi dalasan Ibu Suripna. Nggih. Bapak Sardi kang pundi nderek Pak? Alhamdulillah ingkang ngagem jas nggih. Parani rono nak. Heeh, diparani rono nderek Tepangan. Kene ya yo. Bapak Sardi Ibu minal aidin wal faizin sak menika masih dalam rangka bulan Sawal halal bihalal ya nek awake silaturahmi ya aja lali diatur ki pira-pira keluputane awake didom kabeh rata sak menene bane iki luput didom-dom piye to Mas kan Sawal juga bulan untuk berbagi ya, tapi orang ngedom luput lho lan duwe kok luput kok arek ngedom duit jadi kok kan cepu lagane kan kepripun oh wuyung ngrasakaken wuyung asmanipun derek Tepang ada sinten. Wow, Pak De Rehan. Rehan. Jebulene asma Rehan ki ora gerne tipi-tipi ya. Lho, ndak Rehan ki. Buat Tirta nggih wonten. Heeh, jipuke ya kak buat Tirta ki lho jenenge artis jenenge Rehan iki. Oh, bapakne Rehan. Oh, bapake Rehan ngono to. Ya Allah. Ya ampun. Ya ampun, ternyata bapake Rehan lho ngomongno Rehan tenan. Nggih, sampeyan Pak Rehan nyuwun muyung Mas. Meneng kok perut. Nek wong kok kaya ngene, Pak Rehan ngersakaken muyung. Ya diaturi siji boko siji Mbak Yu dalem. Kulo nderek Tepang. Nderek Tepang nggih. Sakmenika dekore kok sae mijil saking. Wah, dekorepun sae mijil saking Eropa ingkang dipun karyani dening panjenenganipun Kang Mas Didit Ceguk dalasan Mbak Yu tari saking laladan Kerajaan Gendaran Donoraja. Tengeripun anu nak tengere ya jenenge Dita ya anu tak dipanggil pekok ngene iki mergane kadang dong aku nek nganti salah ngomong aku trauma dek semono kae engko dipecal-pecal aku jenenge Dita Dita Production melayani rias temanten dekorasi elektron sembarang murah iya sak sound system nyepak nih barang-barang nih kono kuwi enek piye nak Dikta kuwi saiki seje. Sejene piye? Biasane nek tukang gawa diesel kuwi lanang-lanang to. Iya. Keker-keker. Iya iya. Saiki ana sing wedok barang. Lah kok iso no? Ki, kenalkan saya. Oh. Tukange gawa diesel iki to. Aku Mas. Iya iya. Dekne aku. Masyaallah. Andane kok. Piye sing gandel ora nggonmu? Isih, iki sik. Ya untunge ning kono tak bakui arep budal mengenjar. Nek ora tak bakui delalah bungkuse barang untunge tawon baluh barang kemeng ya ora nyander ngono lho mengene. Wuyung. Heeh, wuyung. Diaturke Mbak Yu. Larasipun pelek nem malih sak menika. Panyuwunan dari Pak Rehan. Nggih. Toh. Ya. Nyapa? Mbak mantan karo Mas mantan. Sadar kamera to. Iya iya. Aku arep foto jenik nih. Iya iya iya. Jenik nih. Foto di jenik nih. Heeh, foto sing jenik. Ya ampun, apa kuwi? Kayak tutup gelas. Hah? Ora, ora ono. Ora ono, ora ono apa-apa. Ya, foto sing. Ayo Mbak ya diaturke. Haram bu. Kumpul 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 nuwun sewu anu Mas Bos nuwun sewu benjing nek jenengan job ampun mbetok tukang kendang niku nggih gur ngresroh ora ayo nyuwun pirsa nek ning gua tirta nek mateni tukang kendang penjarane pirang tahun Mbak hukumane pira ya Mas lah iya mateni tukang kendang sing modele ngono kene iki lagi belajaran nyanyi jegali wae badan ora
Ntar jalan angpau. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara ya Allah. Nuwun sewu lho Pak Deni Rehan. Niki awet Mbak Yayan niki alhamdulillah dinten niki nggih awet niki dintenipun Sabtu dadi turane wingi cek kaplok. Dadi ni iya iya iya. Pun sae nggih Mas Anjar nggih. Benjing dicok meneh lho nggih. Heeh. Heeh. Monggo wuyung tekan Idam Sari iki lho. Diwangsuli meneh Mbak. Diwangsuli meneh Mbak nggih. Heeh. Nyuwun pangapunten Mas. Nggih. Kula niki Bloko Sutomawon, kula penyanyi pocokan. Kula mboten saged langgam campur sari pemenang bawa iki lagi belajar aku kayak ya Allah jadi jregali. Kowe iso bawa to kowe? Ora. Tenanan iki tenanan. Iya iya iya. Menang, menang. Keep silent please. Yes. Haram bulan ne. Kamera Mbak kersane pun penak dipun syuting. Nah, pas. Pating kelap yeraca. Yenne. Wanci suaning pur kadang tamu kinurmatan lumantar Mbak Yuyi yen samanta dalasan dikta nyemangaken monggo cok.
bagus apa ra teranyo semangat iki helaku sing kuro klapa mojo lakenono cemburu ya ngomong aja kalau punya perasaan sama gue apaan sih diempet-empet gitu nggak logis kali. Konco dewe memang tiada taranya Jos. Saya menikah saperangan rawuh besan niki besan Mbak Niu besan kloter nomor number one number one. Oke okay. Alright. Tasfat gundule aku. Aku keplek. Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menjawab salam saya. Semoga dipanjangkan umurnya, dilancarkan rezekinya, semakin sayang keluarga dan sanak saudara. Ibu dari keluarga mana ini? Karang Duet, arah-arahannya mana Bu dari sini Bu? Arahnya kalau dari sini Mbak ada pertigaan itu mengiwa. Kok mengiwa toh? Mengiwa di sana tadi ada dedelan begitu, kita menangklik sedikit begitu. Tiba-tiba di situ ada emperan terus saja kita meningkring melebu lah kita. Bahasa mungkin bahasa yang api, toh gunakan ya, bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ya piye menena jenenge saiki tak tekon karo awakmu. Nek basane Jawa o lak dadi a, nek apa ya. Dadi apa? Nek tanpa dadi tanpa. Saiki nek kiwa. Kiwa. Lah iya. Sing pokok apa kowe, Mas? Ya, sebetulnya sudah saya nerkan tadi bahasa saya itu tapi ternyata sudah kamu gatok-gatokkan gitu. Gatok-gatokkan iya. Tapi ternyata setelah saya gatok-gatokan itu meleset dan melecik dia. Guru saya gatokan kendang. Sama nikah saperangan paringan sugeng nggih sehat alhamdulillah. Saking iya. Dalam dugi mriki ni teh nopo ibu cantik ah masa Allah pesawat aku terkejut. Ya Allah pesawat ya Allah panune ya Allah. Ya Allah kita tadi naik apa bang kesini tadi bang tadi kita naik cikar apa itu cikar kereta sapi oh terima kasih kamu sapinya kan. Iya, saya nek pomane sapi lanang kaya aku ngono kaya popolane sapi wedok kaya ngene iki. Dibiri ya bro aku. Mawut, klebuke mresani jenengan. Kuwi jane lanang apa ora to nek lanang dedeke te semeter ora sampe kejane ya ora. Ora kok ngono no. Piye? Aku iki jane ya wong lanang. Dia nak lahir wedok ndelalah mbokku iki nyidam buta cakil dadi ya sedadine ngene iki. Bayi amit-amit cabang bayi. Ngono. Dadi nek merengil semene iki. Iya, Nak. Mergane asline ora disengaja nak bapakku iki aling gawe karo aku iki niati ya ora arep dolanan. Ndelalah was. Ndelalah aku mang no. Anek Twitter dadakan lagi genjotan Twitter dadakan dadi separo mlebu separo metu dadine ngene iki. Apa kuwi, Mas? Bakal leno ngono lho tegese. Gawe roti. Iya gawe roti ngono lho tegese iki. Dadi separo mateng separo ora dadine ngene iki. Duh. Duhku.
ono kok orang legene to. Lah piye mbok sing mbok sing legane wong wedok apa-apa kuwi. Lah iya iya balene ne ya. Cak ora-orane wong wedok njaluk apa keturuti ngono lho, Mas. Paedian gendeng kowe ora ngono ki carane karo bojone ora jek. Gagasan lho, Mas. Aku ki ringke, aku ki jelek, aku ki tipis lho Mas, tapi kurus lho Mas, aja kaya ngono kuwi lho Mas, pesane bojomu iki lho Mas, ya Allah Mas. Anak bojo nyimpri kaya ngene dari diserang kaya ngopo. Aja kaya ngono. Ora nek karo bojo kuwi mbok sing alus to. Iya tak alusi ayo. Jajale nek alus ngono kuwi lak ya kepenak to Mas. Mas. Nyantek-ntekna. Nyuwun pangapunten. Wis ngasa bodho. Nyantek-ntekna. Nyuwun pangapunten. Ntek-ntekna nok. Ntek-ntekna nok kene nok. Nok. Ntek-ntekna nganti tenono nganti jeglug kowe iki kok. Nek nganti benthik aku ora tanggung jawab. Ndak kekeh. Kok bang bayi to padhe wong suami istri itu minta maaf kan harusnya seperti itu. Iya iya nok. Ning mergo kowe polamu kaya ngono aku ora wani ngadeg jejeg kok iki. Aku tak ngene wae. Lah ngopo Mas? Mergo ning adeg jejeg ngertine dengkulku malih telu. Kok ngono ta? Aku tak ngene wae. Jebule bathukmu nek ngeneki ya bayang. Kok bathuk to Mas ora tak apa-apa sing kenekan mang sabuk. Iya sabuke sing kenekan kok ora apa-apane. Ora iku lho benjot sirah. Ambekna ya ora apa-apane wong urung tukul kok iya ngono aku. Urung mbok sirami. Urung tak silihke ngene anjar dek ben jane ora penak ngono tak silih ngono aku. Duh dure wong iki. Masak ya Allah. Tak kelar kok gumun aku. Jeneng kru video sote kok dhuwur-dhuwur bagus ya. Jane jenenge sapa to kuwi? Jenenge ngono iki Agus. Agus, sing kene? Iki Dul Kamit. Sing mosok kaya keren lho nganggo topi lho Mas. Oh iya, ada topi. Ya sakjane Alek lah. Iya, Alek Suprapto. Gek. Sapa? Kae. Sing kae ya, sing pemimpine. Sing pemimpine, sing pirangan, sing kabeh pirang. Bos pertama. Bos pertama menika paring aswa ya jumbuh karo wedanane, Nak. Heeh, sapa? Jenenge merga ya anu ya dijenengke LMD. Apa kuwi? Londo mungkur. Iya. Lah, oh iya kae. Sapa kae? Lah nek kaya ngono kae diculuk lo. Katibi kae. Lah nek kaya ngono kae diculuk Londo, aduh. Katibi. Ngene iki kanca dhewe iki diapa-apa kerjaan sak jose yo Mas. Heeh, jaile yo ora umum. Kerjane yo jempolan. Hasilnya tidak mengecewakan. Ora ngecewakan. Harganya pun pas di kantong kita. Pas di kantong kita juga pokoke murah meriah. Ora umum, pokoke nek lewat Dikta. Oh, tenan. Jos. Jos pokoke murah meriah lewat Dikta, tapi hati-hati kuwi dicoplok. Aja, kuwi kono kuwi dare. Oh iya. Sing bayar kingko kowe ya kae. Oh iya iya. Kira-kira piro kingko? Kerja pe urung kok. Ya kira-kira. Kesene wong kerja ki disuwekne karo kira-kira asile nek tenanan ngono kita kono tenanan nak wae ya tenanan ngono. So lanjut. Iya, ngono. Tenanan Mas, yakin aku ra piye karo silaramu tenan to. Sepurane yo. Mas. Mas, sepurane yo Mas. Aku maaf lho, Mas. Ya Allah kedip. Sepurane juga ya Mas ya. Mas, pengapuran juga ya Mas ya. Kira-kira lupa ya Mas. Ora, ndek. Mosok arep panggar karo pemaine kono. Mosok mambu. Ora kok ya. Ora. Untung, untungnya we, piye, kagem jati saya ya nak, alih yang kuyong pahekan prasaja. Untungnya wong kene iki seneng guyan. Ora kaya wingi kan ngono. Iya, artis diring piring barang andaan.
Mergone dek iki kluwen. Iya, kok kean pokak. Nggih, sampeyan kan kudu gojekan sawet awe kalian Dikta Production. Production Pak nggih. Menawi enten klentak-klentune pun atur kawula sakanca, tingkah laku ingkang mboten rerane penggalih panjenengan sami sakmenika namung sebatas kegojekan kemawon nggih. Matur sembah nuwun gentosan rumiyin kang. Nggih, gilir gumanti Mbak Yu alhamdulillah setunggaling request saking panjenenganipun Pak Irihan ingkang ngersakaken wuyung sampun katur.